wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina wa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma shalli ala nabiyyina wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadin ladzi khairul anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subiru bil hajji sulam amma ba'd wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hadal kurama para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus ingkang tansah kawula hormati panjenenganipun Al-Karomah Kyai Hajah Nadhirah Imam, pengasuh pondok pesantren Apis Sanad Bidang, lan ingkang tansah hormati panjenenganipun Al-Karomah Kyai Hajah Fatimah Zahra, pengasuh pondok pesantren Mambaul Hidayah, kan upayaaken sehingga kula dalu menika saged hadir ngaji karena asal tobat Taraya untuk masyarakat kami dulu dalu menika masyaallah luar biasa, alhamdulillah. Nyongko dalem nek tatanane sing istimewa dari dalam dalu punika tatanane istimewa kraten menapa alhamdulillah sing ngaji kok bisa gayem saged ningali ngaji sedaya rapi, bahkan damel layar malah diutron nyawang wong dateng kebenak. Bahkan sing luar biasa malih iki Pak Wapun marep banget UMKM sing dodolan iki lho iso rapi, bahkan sampai bulanane cah cilik kula ningali obah terus dari payu. Jadi sing ngaji yo nah padang keamanane nata yo tenang nyaman, bahkan kau kanca kula buka biasane wong niku nek seperep kula kepok. Tapi masyarakat Kanigoro mboten nek guru video karo dadan-dadan tok Gus biasane tiyang nek seperep kula wis sahwate ra kuat. Nyakar mawon. Badan kula niku wis permisi kali Pak Wapun iki nek mobil dengan Ustaz usah kok. Ternyata kanca kula buka iki wis gak enek sing nyakar belas, luar biasa. Dan cinta yang benar-benar cinta ini ngoten. Jadi gimana kita cinta dengan idola kita atau siapapun itu, tapi gimana tidak melukai beliau. Dan ini dengan kalian masyarakat Kanigoro, kalian masyarakat Bintaraya, masya Allah luar biasa. Jadi itu bahwa luar biasa nih, dodolan laris kabeh, tatanane mutah, rapi, masya Allah masyarakatnya lugu, sing apik karo sing elek sampai ra ketara. Sing garangan karo ora ketara, masya Allah. Matur suwun ya Ibu, masya Allah luar biasa. Kita langsung kali serban warna apa-apa. Ini serban iki gitu alhamdulillah, ya Allah ngapunten kesupen lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kyai Haji Mudir, pengasuh pondok pesantren Apis Sanad Bidang, di badhe mudir senantiasa diparing kesehatan dohiron wa batinan, ingkang barokah lan mugi kita sedaya pikantuk barokah saking riyadhah lan ilmu beliau. Di panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kyai Haji Mas'ud Jaburi, pengasuh pondok pesantren Apis Sanad Bidang, mugi sedaya para
masyayikh, para yai, para nyai, warga pondok pesantren Gudang, pinaringan kesehatan lahir batin, yuswa ingkang panjang lan barokah lan kita sedaya pikantuk barokah masyayikh Gudang. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati sedulur kawula, sahabat kawula, pejabat kita semua, pemimpin Kabupaten Blitar, panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Blitar, Bapak Haji Beki Herdiansah, alhamdulillah masih istiqomah dengan jabatan dirinya. Mugi-mugi jabatan beliau diparingi barokah, mugi-mugi sageta kota Blitar niki adem ayem, tentrem lan makmur. Menika dalu punika izin Bapak Bupati, Bapak Haji Wiyanto tasih wonten giat saged rawuh wau. Dalam kepemimpinan Pak Haji Wiyanto kaliyan Pak Haji Beki Herdiansah, Blitar niki tambah religius, adem ayem, tentrem lan makmur. Kalih nyuwun tambahipun pangestu panjenengan beliau kekalih niki dados pemimpin ingkang pribadi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolres Blitar atau yang mewakili, lan ingkang tansah kula hormati Komandan Kodim Blitar atau yang mewakili, lan ingkang tansah kula hormati Forkopimda panjenenganipun Bapak Camat, Pak Camat Kanigoro, lan seluruh kepala desa ingkang rawuh sekitar Kanigoro, para tokoh, para pejabat ini mendapatkan bimbingan dan ridho dari Allah Subhanahu wa taala sehingga memimpin daerahnya dengan makmur, kelancaran, niat baikipun memimpin paring kelancaran kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah hormati Bapak Kepala Desa Tlogo, Bapak Samji, di berkah acara dalu punika napa ingkang dados ajatipun lurah majene Desa Tlogo niki pun paring kelancaran kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah hormati sedaya mawon para panitia, para teman-teman ingkang derek menyuyung masyarakat Tlogo. Berkah acara dalu punika sedaya ingkang hikmah, sedaya ingkang nyengkuyung, sedaya ingkang support, baik bentuk apapun itu maupun finansial, tenaga, harta benda apapun, berkah kegiatan ini sedaya ingkang nyengkuyung, ditoni rezeki ingkang kelmati langkung kathah, rezeki ingkang langkung kathah lan barokah, lan mugi-mugi sedaya ingkang nyengkuyung gane derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya para pemimpin, para pecinta Majelis Taklim Sabilul Taubah seluruh Blitar Raya. Masyaallah dari punika SOS Marem panitiane tenanan sing hadir di semangat, wacane diterang luar biasa kondusif. Masyaallah kegiatan dalu punika saged damel percontohan mungkin menawi wonten ST ke daerah mawon menawi percontohan tepak tenan katanane masyaallah. Bakul niku ningali para ngedoli laris terus ketoke. Ada ketoke wong ora patek sani. Atau bakule kabeh obah terus luar biasa. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir, sedaya ingkang rawuh punten kaliyan Allah. Pikantuk umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, ilmu ingkang manfaat barokah, lan keturunan ingkang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kepal menika majelis minangkani peringatan tahun baru Hijriah kalian sekaligus jateni
himati kalian adik-adik ingkang hebat-hebat, adik-adik ingkang sabare luar biasa. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat panjenengan estu nyebabi Allah itu tambah himati, tambah ridho kali panjenengan, lan mugi-mugi nyebabi rahmatin Gusti Allah ujug ning awake dhewe kabeh. Amin Allahumma amin. Sholawat serta salam mugi pun kawula aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, sedaya ingkang kunjung dipun tebir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Monggo saderengipun kita milai pengaosan kersane panggenan tambah barokah, kersane ingkang hadir niku wau nggih estu untuk rahmat, pikantuk maghfirah, pikantuk hidayah saking Allah. Monggo kegiatan ini diawali zikir bareng-bareng maos la ilaha illallah al-malikul hakim Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sering kula wong sawang suli senaosa mungkin enek sing wis apal, senaosa mungkin enek sing iman dilalah durung tau melok pengajian. Jadi nyapo iki wong rumpuk sak menit liyane kok rumane jam nyapo. Zikir la ilaha illallah al-malikul hakim. Dalu niki nek diwaca bareng-bareng iki masyaallah iki ping wong pirang ewu. Luar biasa. Bahkan man qala la ilaha illallah al-malikul hakim itu yaumin ni akamarrah kok wong sitok iki wau dilalah gelem maca zikir la ilaha illallah al-malikul hakim sedina ping 100. Satu wong maca sedina ping 100. Maka orang tersebut akan mendapatkan hadiah dari Allah karena lahu amanan minal faqri. Di dunia ini dia akan diberi keamanan dari kefakiran. Insya Allah rezekinya lancar, saldune unlimited. Pak Haji Beki insya Allah. Wes di manggene uber. Jadi uber terus berprogo said adalah duwe ketuk bojo rong sampai jaluk duwe nyoh. Karena lahu amanan minal faqri. Skincare rong sampai entek pabrike moro. Ya. Luar biasa gitu. Bangun omah pasir rong sampai entek wis tergam moro dhewe. Ya. Tapi ki mboten kok ngoten niku, yo nyambut gawe. Dilalah nyambut gawe panggal lancar, dodolan biyen susu. Dilalah nyapo enek dalane ngoten. Karena lahu amanan minal faqri. Insyaallah wong itu slamet saka kepikiran. Sedaya kang rawuh iki slamet saka kepikiran. Lan mengke nalikane tiyang niku sampun dibali kalian Allah Subhanahu wa taala, manggen wonten alam kubur wa yumanu min wahsatil qabri. Wong niku wau bakal slamet saka ganase siksa kubur. Sing tukang maksiat, siksa malaikat, sing tukang ngedem, sing tukang daan, sing tukang utang ra disaur. Enak ya. Sing tukang nyelatu, nyacat, rasani tanggane, maidu, tukang maidu wong itu toh. Ya, biasanya mingguin ngarep video buatan. Ini apa kira-kira kudunya? Ini apa? Didelok sih, aku keliru kudunya punya ini ya. Repot. Syukur muni. Nah, pokoknya sing tukang maidu iki kok digodo karo malaikat. Lah iki dilalah jenengan sing uripe sibuk maca zikir. Eling dhateng Allah Subhanahu wa taala ngakoni perintah Gusti Allah. Insyaallah wa yu'manu min wahsatil qabri. Jenengan selamat saka siksa kubur tangi-tangi dina kiamat. Lah terus nek wis tangi ning dina kiamat, fadilahe maca zikir niki napa? Pintu-pintu surga akan terbuka lebar kangge panjenengan.
insyaallah panjenengan dados ahli surga. Amin Allahumma amin. Wis ning donya duwite aman, rezekine aman, ning alam kubur ora disiksa malaikat, mari kuwi dadi ahli surga. Wis padang. Dunyane slamet, akhirate slamet.